Niku mangke dadi rerasananing tangga Teparo. Pak. Simbok iki ra wis ora men to, Gong. Mbok cangkeme iki sing apik ora. Lho, iki kenyataan kok. Iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari, wis ora iso hamil. Lah kok bapak duwe anak meneng kok gak hubungan terang, gelap. Hubungan gelap. Neng ngono aku sok ngrungokke nang omah kae kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan. Ngono kae iki asline kowe duwe anu ta duwe selingkuhan to, Pak? Bagong cangkeme sing apik. Iki dimidhangetke piyai akeh. Ya aja ndakwa Semar kaya ngono. Semar ki wis tuwa, aku ki wis menep. Aku wis ora kengguh karo kahanan kaya mengkono. Aku wis ora kepencut karo lambe abang, aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung. Kesandung rok? Kesandung gelung. Dadi aku wis ora nggagas perkara kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, anakku iki beda karo kowe. Lehku nemu nalika aku mapan salat subuh. Nang endi? Nang musala. Dumadakan nang kono wis ana bocah bagus. Jarine tak takoni, ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Sing nangis anake apa mbokne? Kosek Bagong kowe aja cerewet. Aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita bahaya soalnya. Gawe apa jenenge? Gawe alasan ki pinter banget dipoto. Dolan ro kanca-kancane, foto winganane. Asline piye Mir? Kosikik to. Kowe aja cerewet. Aku lagi seneng mayang iki Mir. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun. Satu susuk. Bocah mau tak jenenge Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arepa bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Ning bocahe bangun miturut sregep, dandanane ya besus, ora tau gawe lara atine wong tuwa, takon olah utawa takon garap tegal sawah, ya mangkat, ya dirampungke. Nang iki aku kok bingung ngrasake si Gunel. Sebabe 3 dina kepungkur Gunel iki nembung karo aku nek njaluk rabi. Ambek dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke engko bapak mingkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adikku tenan arep ming pek-pekan anak pek-pekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adikku. Ya ta, Tru? Heeh. Ayo ta, Gong? Nek pancen Gunel pengen rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Mo, lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak ki pengen rabi. Rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono kok. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ra entuk. Salah ra entuk kok kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat. Arep diangkat arep dibleseke sakarepmu. Aku ora gagas kok. Sik Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho, kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbah kowe maksude piye? Kersane? Bareng Gunel tak takoni, Nel, kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabekke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek ramban arep didol. Super
Cup. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80, mlakune 120. Nggone gunel kuwi. Apa iya? Domongi ora percaya. Bareng tak takoni kuwi arep rabi karo sapa? Gunel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho, Bagong ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gunel. Mula dole kowe tak lumpukke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gunel ya cah bagus. Gong kok maju. Jane masalah iki arep tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nek aku ki lagi wae entuk anak. Oh. Ya ning musala, ning ngisor kretek itu. Oh. Aku iso tak takoni bocah kok lumayan jane. Tak matke iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa? Mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak openi gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong, Pak Bagong. Terus tak jak mulih terus. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Oh, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya minta undak kasil ngono. Kasilah. Jenenge Kasilah. Heeh. Ayu tenan anggon aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapak muni nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonel. Ngene ya, Mir. Iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ha ta? Terus kowe duwe anak padha karo si Gonel ki mau ora adikku. Nek anakku dipek Gonel ki padha karo like ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku moh anakku nek kon bebek anu rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang. Mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tak nggo ngunggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok ming artok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku artok pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya ki nganu peredaran darah ki nae ngono lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Ayo wong tuwa bejat dasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki mbah mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra dina dite kok lakon-lakonane. Ha iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit nangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat.
Ora entuk, Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu. Sak gedagan iki duwe prinsip dhewe-dhewe. Apa, Bang? Prinsip. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Prinsip iki nek nyelempit. Ora prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu, gawar-ngawur. Aja waton sak kepenake dhuwit demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi, Mar. Memutar balik kelakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu. Aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mulane sampean arep meksa aku ora iso. Pokoke tak tamengi dada. Tekan kapan wae nek sik gonel pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk, wis ngono wae Pak, aku tak mulih, aku ora melu rembugan perkara iki, Pak. Klepat Bali, Truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah, atine rada ora cocok. Lah terus kersane bapak, mbok coba tututana kono. Riyen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Waton anake gelem dipek karo nggonel mergo adimu, sik nggonel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau. Dheweke trimo ngentengake patine. Woh, kedrawasan nyun pamit tak ririye Bagong, Pak. Tamtama ngaling ana risang senapati gunagana anakku cah bagus Bonel wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manahku ya. Wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya ngono. Arep tetek apa piye? Lah kok dadi nganggo ide pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut idep kok keriting. Mbokmu ne tuku kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani. Inggih Kanjeng Rama dos pundi. Nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine.
sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate. Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekaten. Monggo prasetyaning manah kula menawi kula mboten kelampahan dawuh kanipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entrengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan perjah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrap karo kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Panjeng Rama kados pundi? Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetela mekaten suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo nggonel nitih superkap rasa. Ndang tundhet nang ning nang ning kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumalong romambating liyan wes semu kang mawur rara
ayu anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur 2 dina mesti mati merdodo gegeden ndas sing kari dhewe iki urip iki lho sawangen kae ra wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya inggih biyung mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae iki Lurah Bagong karo bojone entuk anak kowe kok ayune ora jamak-jamak anggere sore iki kene iki biyen sepi sing mara iki mung kodhok ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do gayane do tetenguk ning ngarep omah mung arep do ngiri-iriki karo kowe inggih wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho. Nggih. Nganggo montor Astrea. Nggih. Sing wonge ireng. Nggih. Mergo gayane montore mati. Diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum. Wonge nglekar. Aku saka njero ling guyu kemekelen saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah ayo nyetrum inggih kula piyambak inggih estunipun gumujeng ning aja ketok nek guyu ndak engko bocahe ora dolan rene inggih ngestaken dawuh Solikin kae wingi ya liwat menapa inggih medal ngajeng griya nganggo montore sing metik glelenge ra jamak-jamak numpak montor karo ngadeg men weruh kowe ndase ketatap uwit pangwi lho montore bablas wonge nglekar dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane nggawa kesengsaraning wong-wong sing tukmis kuwi. Nggih. Assalamualaikum. Bapakmu teko iki. Ora tak bukake ndak ora. Mbok sesuk didandani to. Wong jeneng Klawang kok dibuka kok usul dhewe. Nggih ngakonten kados mekaten. Piye kana ning omah? Anakku piye? Tasih sehat. Wah, syukur jan seneng aku nek ndelok anakku. Nggih. Ki Lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar. Heeh ning Seling Surup ki mau. Seling Surup dos pundi? Kowe temu kana. Nak ngestaken dawuh. Heeh. Nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah. Ngestoaken dawuh sembah kula katur. Heeh, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kowe kana dek kedengok kana. Ora aku tak takon saiki. Nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung. Nampa sembahyang anak kudu lahir batin. Kowe aja cemburu. Aku manglungi kowe wis ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula niku sok tratapan atine. Wong lanang kok tukmis sampeyan ngepek anak anggere anu ming kon nyopa nyapu ning ngarepe kon nyopa nyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah, ning lapangan, ning lapangan voli napa tengah auditorium.
Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke cenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ana apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa merah saiki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring tak kira nggawa pitbull bel tok. Pite rong kuat tuku ayo bel tok wis dinekke kaya wong nuntun pit to. Nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gaslen apa-napa tonik apa piye. Krangkring bel toke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak nang omah kok mesti padha padu mbok ya dilongi le padu. Ngene ya ana sing jeneng padu iki tumrape wong mangun bale wisma antaraning aku karo mbokmu iki dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah ki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan, kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono kuwi senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura, terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun, Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen tok. Liyane wis ra ana sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya santosa. Dadane kaya tusiya, ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh kowe dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Sowan Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak ki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya pokoke nek karo aku Gareng Petruk kuwi apik kono, ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae. Ombyaking kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan. Niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki ana aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernahe adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka 1. Dasarku sing angka 2. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane ya nyeluk Yem ngoten. Ngene. Tandane ya. Aku nyimpen anak angkat wedok ayu, kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencana, rencananipun duwe gegayuhan. Gegayuhanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya
Anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelase. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah, jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ra duwe, wong melarat. Terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong melarat? Atene selama hidup melarat terus. Iki nek dienggo to. Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dienggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegajangan anakku ki dirabi saora-orane ya sing ndek pangkat lah. Nayaka ratu utawa sapa lanang sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan, tur duwe duit, duwe bondo donya, ngono. Nah aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabeke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit ki perkara keturunan. Ning ngene orang rembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug, ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayune kaya ngono karo sak pepadaning kere ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bako. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakal dijotak karo bapak Semar. Ora ndek wong tuwa Semar ora patekna. Duwe bapak Semar ket biyen ya ming kere terus. Ora ana undhane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu Gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe wis dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kuwi bak dadi jalaran, kowe karo aku bakal mukti. Wis to? Wong ning alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diganti 50.000 kon nyoblos wae do gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora meng mblegeneng kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, aku lek kantun nderek kemawon nek kersane iki ora bakal kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Kang, Kang. Buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. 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 Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra digandel nek didodok geblak. Ayo do nang jaba neh. Tutupe neh. Wis dibuka kok bocahe mlebu meneh lawange dilep meneh. Gang, Gang. Bukana ta, Le? Yem masuk. Nggih. Nok mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo Pakdemu. Nek Pakdemu tok nek ngabekti terus ngono. Atene Pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo Bapak.
pancen keranjingan tenan. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dinguk. Asran. Mang. Kono do mlebu. Iya nak iya. Wah tatakane iki. Nek kira-kira arep gawe masalah kamplengane kabeh. Man, wae kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remote. Buka dhewe. Nganggo remote. Remote apa aku apa dibuka Candisa iki apa? Aku sing teka ya, Le. Nganggo gamelan ora? Mumpung iki komplit. Ya nganggo ya. Nek ya rada elek iki ringane, dadi aja nganti aja kaget mergo ya penabuh-penabuh sing wis arang-arang nabuh ki ngene iki nek aja nabuh. Wis kaget, wis ora kaya biasane ndang tungglep arep mlebu gendhing apa ndase atos ora. Ora ana welingan mlebu gendhing apa-apa kok ndang tutup tak tandral tak dengkul kowe mlocot ora. Mula pengendang ki nek prei iki ajar ngendang ora mung moncang mancing. Pengendang nek prei mung moncang mancing rono, mancing rene. Dukane ora. Awake ireng. Mangane ora. Mangkelake. Sing tukang demung ki nek kira-kira prei ya ajar demung. Kalungan demung nang omah. Dicucuki ajar srepak ajar apa. Ngono lho di sing ngluka ngempul nek ora piye ya gotong gayor. Kakek ngarepan sing bonang barang ya lho sing apa ben nimbalane ora do lali ora. Apa wis didrodok-drodok ngono kaya tak tandrang tak. Areng apa? Tak tandrang tak areng apa? Iki ngrasani sapa? Mangkel aku karo rombongan karawitan iki. Jan. Ameng prai sedelo iki kok wis do lali. Ha iya wis sekarang ya sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk kan. Iya. Mung golek kesibukan. Ha iya, ana sing nyungging wayang. Ha iya. Ha iya wis ben-ben kancane iki men do sibuk. Mula do. Nek dong payu ae dicelengi ora do nggo gleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 900 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng kulawuh. Ha ya piye? Sinden-sinden iki ya ngono nek dong payu ya tuku bros. Tuku apa-apa. Mune piye sithik brose dadi cilik-cilik. Prei sithik maksudnya. Heeh. Wis semen dadi nengke wae. Ngapa? Ngene ya, Gang. Ngene piye? Aku senenge ngono. Iki rembug tuwa. Rembug tuwa ya, Gang. Muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrahe awake dhewe. Nek pancen rembugmu apik iso tak tampa kanthi lar sing genep. Ora masalah. Ning nek iki nganti rembugmu kleru, gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo Gareng. Aku ora wedi karo Petruk. Sing tak wedine mung Gusti sing ngakarya jagat. Gayane. Iki perkara anak. Semar wong tuwa ora ndutek. Omonganmu kok neranyak. Ha iya ta, oke wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tak rabekke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo nggone lar dirabekke. Anak ragil paitane ming Super Cup kok glelenge ora. Aja kaget Panakawan Bagong aku sing prapta.
Bagong aja kaget ya Bagong, aku sing prapta. Bagong aja kaget, aku sing prapta nang bali wismamu. Wah, no dayoh-dayoh piyayi le. No dayoh-dayoh piyayi le. Mboten pangling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara. Iya. Bekti kula kunjung nggih, Den. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Bagong. Kula pun ndenggo jimat panipen dayana ing kasantosan. Menemban Durna bekti kula. Oh iya Bagong, ndak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya Bagong, ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Enten apa kok doting gruduk rawuh teng sudung kula? Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban enten wigati. Patih Sengkuni nek enten wigati enten apa? Oh, ngene ya Bagong. Praptaku ngirit marang putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat. Mongko dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena diranti bakal medhot dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikaning anak Prabu Duryudana supaya ngrabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bandha donya Mas Picis Rajabrana? Kandha kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehake Lesmana Mandra Kumara. Iya Bagong. Aku sing dadi wong nomer 2 ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Kake ya, Neng. Hus. Kake piye to ki? Kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener nih rak rada ngene ta. Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh krungu reng. Kowe iki keseron ning rasane ora. Mboten omong napa-napa kok. Aku padhake ora krungu apa piye. Kowe nguneke aku anak ratu ning tak anggap aku kentir. Allah. Ora tak plotot matamu kowe. Oh sabar ya putu sabar ger sabar. Pancen ponokawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngan sok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar Lesmana sabar. Iki nek tak keke kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah Petrung kok njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ngibarate mengkari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna. Penemban anak kula mang tumbas 3 triliun. Mesti dikeke. Nggih napa nemban? Oh, mesti tak keke. Tak keke. 3 triliun yen perlu atusan triliun tak peneke. Bondo Ngastina ora bakal entek nek nggo mbayar triliunan. Ngastina kuwi sugihe ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani. Kandha Bagong mengko tak bayar nganggo tapak astaning Patih Sengkuni kowe iso njukuk dhuwit nen di papan nganggo panguwasaning Patih Sengkuni. Ento ya Gong, anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa yen perlu kacek sesasi meteng kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe Panakawan Bagong. Reng, aja to reng iki arep tak keke meneng. Kowe iso dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bandha donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep monteke anak, kowe arep monteke diapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok ora usah tak omongi. Wis Gong, nengo nek gareng wis ngono wis ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Angsane ora.
Ning aku pasrah lho, nek kowe ngisruk, kowe gawe geger rampung ana dhewe lho, Rang. Iki masalahe ora ming sepele. Ora ming baen-baen. Begawan Durnapati Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula inggih menika dados badal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajake kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajake kaya ngias karo ponokawan-ponokawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake Artok naik kereta kencana nglites cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora mata duwiten. Anak-anak Semar ora diajari mata derajat pangkat. Niki perkara kamukteni anake Bagong. Bagong menehke mangsa borong ning makne gedhe ora menehke. Wola pripun yang niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagonge ora apa-apa ning lha kok jebul makne gedhe malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muntrat-muntrat. Mbok ya wis to Rek, Petruk ora sambung rembug. Dimor, diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengko, ora entuk dijari derajat pangkat. Lho, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Garing ora sandadak malang kerik. Aja ngungalke dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa? Ora minggat kene para garing po. Iki merganing pat. Anggere ngono kuwi tekle iki ora iso dikandhani. Aku tok jotosi piye? Ben sengit. Rampunge lho. Males aku wis. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku ki sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Lah kok dadi malah tok tonyo. Bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, tak urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rampungi Reng, rawe-rawe rantas malang-malang putungane terus. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur wah mandeng tampu kedep mandeng yen mripate pener mripat ora pener kok mandeng cerewet sing penting aku wani mandeng karo kowe. Leng Kurawa pirang-pirang Petruk. Nek ora wani rasa nyedak-nyedak kakangne. Wis kaya ngene iki, wah, delok tandange kakangmu. Awakmu iki lho, awakmu kuwi. Awakmu ki mung balung tok karo mungsuh para Sata Kurawa. Balung nek digodhog. Mangsane wadake ora. Wah, kulo sumbare gareng kupingku keri. Candhak gebuke ngebuk mrotol awakmu. Tur sasara sakokean omong. Kowe apa aku sing tak sabete ngebuk ora minggat pecah siramu. Ayo, mangsa menanga mungsuh aku kowe.
Kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Ora piye? Aduh. Wah. Salah. Ngombe to? Hah? Ngombe. Urung rampung prae wis ngombe. Wah, ediane piye? Sip to? Sip. Kartomarmo kalah karo kowe. Biya warakno, gawe stop map. Apa? Kuwi lho sing ditemplek nang tembok-tembok kuwi lho. Pamflet. Tulisi Kartomarmo kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Runala Gareng. Ha. Sapa jurung maju? Kowe musuh Dursasana mau? Minta ambungi. Angger tangi tak ambung, suwe-suwe dhek gila. Jijiki truk kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa ngono. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Piye? Kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men Bagong ki wong iki uteke bosake kae. Dilamar anake jamar anak ratu ya bener sugih, derajat pangkat ana. Aning Lesmana ki petoke. Terus ngono ki kentir sawangan. Mau rene mau kira delok le nyandang piye kae? Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Lah kok jaketan parkir ki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket burine tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole. Nolo Gareng bubarke para sata kura-kura kuat nampani Kyai Cundha maneh jeblok wetengmu ya. Melayu rek. Ngopo ego kok tengok-tengok. Impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawulahe aku ndek anak ayu ki musna merga saka pokale Gareng. Ora masalah anakku dipek Lesmana, aming anak angkat kok. Ora apa-apa, sing penting aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho, ora gleleng. Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mboyahe semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, Gareng tak keki, ora-orane aku micak. Ora-orane aku mbisu. Aku duwe iki ya
nggon kowe ya melu duwe gare ya melu duwe misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Heeh. Terus ning nggon aku, Gong, aku nyilih dite nggo bayar kontrakan, tak kei setahun sisan. Nah aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning gareng sing marah iki. Ana gak capek tok e. Mangkel aku. Ha terus piye? Wis kebacut kaya ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Heeh. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau njaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe njaluka bebono, rerubuh, pepanggil. Nomere duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho Gong pepanggil ki nek carane basa Jawa ki pepanggil rerubuh kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong. Nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluka sing luwih angel, sing luwih kira-kira Durna ki ling golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki ikhlas ra apa-apa. Tegese lek arep ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh to kowe. Njaluk apa sing ning jagat ki golek-golekane angel. Oh ngono. Oke, engko nek Durna tekan kene aku tak jalukane. Ya. Njaluk apa sakarepmu? Heeh, wis pokoke udu dhuwit, udu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha, kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Tul, ngono kuwi sing tak karepake. Oke. Gareng kok wani sumbar-sumbar ning ngarepe para Sata Kurawa. Apa dianggep Kurawa ki wong loro saudon telu saurupan? Apa kira-kira Nala Gareng kakangmu iso nandhingi kekuwataning Begawan Durna ing Sukalima? Ya ndi? Nala Gareng kon ketok. Ora kon tak untapke nyawane aja duntang kumbayana keparat. Sabar, sabar. Begawan Durna ngaturi sabar. Wong sabar ki ana watese. Wong sabar ki ana watese. Yen Gareng wis ngrusak barisan Sata Kurawa, wong Kurawa dierang-erang karo wong-wong ana ing kiwa tengene kene. Aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluke apa? Angel, sing angel. Aja ngawur, aja ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Ha ya, udu. Lho. Mola-malik kowe, momen mola-malik ya men ora dola-walae rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake sing angel lho kok sing angel. Gah nek waton ngomong gah aku. Apa dhek ndek ide apa? Ora ndek ide. Sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, prena pira? Koseke. Temanten lanang kudu iso ngaturake siji senjata cakra. Gus, ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat, senjata cakra. Loro M16. Nggo ngebrem dasmu ki lho piye? Ya ora ngono, Tru. Kowe nesu njukan. Ora ngerti ki dikandhani adine. Emak aku nek nganggo keplak-keplakan. Pentas kok gagar otak. Nomor loro Nenggolo. Hah? Nenggolo.
Pendhapa? Nenggala. Nomor 2 senjata Nenggala. Dur, turu kok. Ora. Aku ngrungokke. Lah kok merem-merem. Kene ngomong tenanan mah merem-merem ora. Angka 3 sing terakhir. Apa to? Tak pikir sih. Pustaka Jamus kelima Sada. Oke. Angka 3 ya ki kudu iso ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka Jamus kelima Sada. Kudu perpustakaan. Bukune nggo guru kindasmu kuwi. Ana sudah gak. Ya ora aku iki mangkel. Mau pustaka Jamus lho. Kuwi pustakane sapa? Wis usah ngomongke. Iki ya goblok banget. Pustaka kuwi ora tau ngerti ora. Pustaka Jamus kelima Sada. Nek Ndara Lesmana iso ngaturke pusaka telu siji Ndata Cakra loro Kyai Pleret Nenggala angka 3 pustaka Jamus kuwi anakku boyongan Begawan Durna. Kerene teko meneh to. Ya kurang ajar ya. Bapakne omenekke kerene. Sajake kae sing jeneng Bambang Gunel. Ngandel ora. Aku wis mbaten kok. Mer, kowe iki entuk banci ngendi ya? Banci dengkulmu mloncot. Iki adimu Gunel. Nang Wonten dawuh Kakang Mas. Kok le omong kok nanggrok untu kita ya. Anakku iso doak-doak malam pertama. Dikremus-kremus. Dikremus lho Bambang Gunel. Tole aku tak nanjihke ya Le. Aku kuwi bapakmu. Adimu wene ana kamukten, adimu wene ana kabagyan. Nek kowe ora maleske kabeciane bapak arep sesuk kapan meneh. Ngene, Mas. Iki mau aku kerawan Ndara Lesmana Mandra Kumara karo Durna karo Sengkuni. Terus arep nglamar anakku. Kuwi wis tak tolak, Mas. Kuwi wis omong anakku arep dituku 3 triliun. Kuwi tak tolak. Aku arep dikai kereta kencana. Nggo ngopo kereta kencana? Ora iso nggo nyambut gawe. Tak tolak. Aku kok dadi kowe nyusul mrene. Kok kowe iki ra ndek isin to, Mas? Wis ditolak kok isih tekan ngene iki. Karepmu piye? Meksa aku njaluk kewelasan. Hah? Gong. Kuwi bapak lho. Aja sia-sia kaya ngono aku nyuwara kaya ngono kuwi atiku lara. Bresake. Lara kok dingu lara. Besake sontek mari. Ngono kok bingung. Wong kene ora atos didak-idak terus e. Wong ngalah ya didak-idak, wong sabar ya didak-idak. Wong urip ning alam donya ki kudu atos gleleng. Mbok duwe mbok ora, sing penting gleleng. Arep ketok kandel dompete disikonan. Mangsane ora. Sapa wae entuk ngrabi anakku, Mas. Entuk terserah. Nek perlu tak nehi bonus bojoku. Iso
mituruti karepe anakku. Anakmu duwe karep apa? Duwe penjaluk apa? Siji, mantan lanangku desa ngaturke ya kuwi. Apa bae to, Mas? Oh iya. Wong cah lalen, siji Sendata Cakra, loro Kyai Nenggala, telu Tumbak Krowelan. Telu loro. Telu. Ah kok wiyagane muni loro? Ora usah percaya wiyaga iki, ora usah percaya wis ngono kuwi wae. Kuwi do ngisruh, nek aku sukses lumayan ki dhek do ora seneng. Telu ya, Tru ya. Heeh. Siji Sendata Cakra, loro Nenggala, telu Pustaka Perpustakaan. Jamus Lima Soto. Jamus kelima sada. Hah? Ora cungar-cungir, Mas. Ora dolanan idu. Meminta idoke aku ta arepan. Aku ngerti kok. Ayo gawe, iso ora? Nek nggonal iso ngaturke kuwi, Peng, anakku Peng. Sak bojoku dipek. Ora masalah. Tak ulungke tanganku loro, Mir. Yo ngasih ya, Tru. Yo. Nang kene wae, Den. Ngopo ya? Ana bro anakku engko. Bungae kowe. Kene wae jagongan kene. Jagongan jero rak yo penak to. Ora. Wedangan yo nang kene, ora mingset saka kono. Aku kepoyo iki tak nurut ning kamar mandi. Jaba. Jaba ngisor wit gori kae wae wis ngono. Rasa nang kamar mandi areng lirik anakku. Oh, kaya ngerti tabiatmu. Tabiat. Kaya ora ngerti wewatakanmu. Wis ora ketemu anakku. Ya sedilo wae. Wis ora iso. Aku mung arep kepengin ngeliling karo ponakan. Guys, alilinge dhewe. Talilinge dhewe, Pak. Wis ora percaya karo kanca-kanca iki ora percaya. Do memek karepan. Ya mung Sana apa? Tidak bisa. Nak ngindir nomormu pira, Nak? Wis kecekel nomere ngrekoso wis. aku ora tau duwe kuota kok. Kuota gede apa? Omonganmu lho. Entuk mlebu ning Heeh. Matane tinggal ngarep. Mosok mengar mlebu mangi dadak PC. Kuwi aneh-aneh ora. Ya wis ora apa-apa. Ora macam-macam lho. Ora.
yatangening kalanggiwana gelar pandhahan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu sumengka rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Praja Ngamarta kepareng ing Rayinedya nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan sumengka anggen kula sowan wonten negari Ngamarta njumbuhaken kalawan ombyaking swasana ujaring para kawula bilih kelenggan sakmangke Kyai Semar Badranaya kagungan putra angkat mongko anyarengi inggih menika Panakawan Bagong ugi nampi nugrahaning Hyang Mahanasa nampi titipaning Hyang Maha manon wujudipun putra ingkang pawestri dados hojat ingkang samya ngawuningani dhateng kawontenan menika menapa para Pandhawa dereng mangertos dhateng lelampahan ingkang linampan dening sangya para Panakawan menawi mboten saking paduka Kanjeng Koko Prabu kula sakadang mboten mangertos. Ya mung emane Semar karo Bagong ora matur karo para Pandhawa yen to lagi entuk kanugrahan wujude Atmaja ya kuwi anak angkate Semar karo anak angkate Bagong. Wah Kresna kakangku yen to pancen kaya mengkono iku pertikele Werkudara dina iki aja nganti kesuwen nanjihake marang Semar apa dene Bagong sebab yen ora ditanjihake ya to yen pancen pawarta mau ana kasunyatane yen mung kandhek tekan pakabaran mongko mung kandhek tekan pawarta apa ora jeneng Kresna kakangku padha karo ya kuwi biyawarakake marang pawarta ingkang durung ana kabul kawusanane sarta durung ana kasunyatane Kresna kakangku. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira praptaning kula Semar Badranaya dumrujug tanpa larapanakan ya cingak kang samya mulat. Den prayitna semore reseka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi Kakang Semar ingkang rawuh ning pendhapa negara Ngamarta nggih bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara ya Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Semar ndak tampa. Kakang Semar kepasang yugya katujuh ingin. Dene sira Kakang Badranaya rawuh ana ing pendhapa negara Ngamarta. Sayekti panjenenganing sun ming butuh ngerti sarta matur ingkang prasaja. Apa pancen kepara nyata yen to sira Kakang Badranaya kagungan putra angkat? Lah sing ngabarke sinten? Umbyaking para kawula Kakang Nayantaka. Nggih. Pancen bener. Malah dina niki anak kula angkat Bambang Gunel pun kula beta mriki. Lho, apa iki atmajamu? Ngaturna bekti to, Le.
pareng ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ngersanipun sinuwun Darma Kusuma. Iya ya nggone ndak tampa. Pangestu Kotampanana. Iki anakmu Semar. Nggih. Weh lah dalah kok beda karo Nala Gareng Petruk Bagong. Niki mujudaken kanugrahan tumraping kula. Sinuwun Darawati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Iki suarane apa pancen ngene iki Semar? Nggih saking mriku pun ngonten niku. Ajeng kula ganti pita suarane pun boten iso. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo. Werkudara aja guyu. Mengko ndak dikira ngece. Ya ngunel tak tampa. Pangestu Kotampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Wigati napa Kyai Semar prapta ning negara Ngamarta? Sinuwun. Anak kula niku pengin rabi. Mongko sing dijaluk mboten sar kejawi amung anakipun Bagong. Lho, jare anak Bagong ya duwe anak wadon. Nggih. Ning Bagong bareng duwe anak wedok, wah kongase mboten kanten-kantenan. Umuke ngungkuli wong duwe bondo akeh, duwe derajat akeh. Anggenipun nias kalih kula niku kaya wong liya. Ditolak dening Bagong mentah-mentah. Ati kula ya lara ning gandeng anak nggih pripun malih. Lah terus Bagong duwe penjaluk. Waton panten lanang iso ngaturake siji senjata cakra, loro pustaka jamus kelima sada, katelune Kyai Nenggala. Niku bakal ditampa nggone bakal mengku garwa anake Bagong. Sak derajat kula kok dijaluki pusaka. Kagungane bendara-bendara kula cobi to mangsawang kula kudu pripun niki Ndara? Jagat paisane Bathara Wayah Bathara Jagat Semar. Senjata cakra kuwi kagunganku nggih. Mongko sing mbutuhke kowe ora usah wedi kangelan ndak ikhlasake. Lila lair batin yen senjata cakra bakal mbok suwun ngampil kinarya srana dhawuhing anakmu si Bambang Gunel. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pustaka jamus klima sada uga bakal ndak aturake marang Kyai Semar supaya mbok asta mengko kinarya srana dhawuhing pinanganten Kyai Semar. Wah. Gunel, wong ki nek kebak prihatin akeh letapa. Coba. Bendara-bendaramu do mengestoni kowe senjata cakra pustaka jamus kelima sada. Wis eneng tangane awake dhewe. Lah terus Kyai Nenggala jaluke. Gunel. Raden Werkudara nyampar kula. Kowe ora apa-apa to, Le? Kowe ora apa-apa. Mboten napa-napa. Syukur arep rabi kok malah disampar ndaramu Werkudara. Ning ora apa-apa, ndaramu Werkudara nyampar kowe goleke srana kowe supaya iso dhaup karo anake Bagong. Mekaten Rama. Iya. Aja kuwatir nek ndaramu wis tumandang mesti bakal lakon. Inggih. Lah kula kedah pripun iki? Ora usah melu-melu ngono kuwi. Dinteni negara Ngamarta wae Kyai Semar. Mengko piye Werkudara? Nggih. Ngestakaken dawuh, Ndara.
smubang pangaruna kadinetrane nganggo rapo kanikara sageter kinidungane ingkung lir wuwu sing pini panca bebetoke ngayamono wala adikku adikku wong jronet Werkudara padha kanthi harja sapraptamu yo Baladewa kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katura yo tak tampa gawe gedene atine pun kakang wigatine apa janur gunung kadingaren siadirawuh ana ing negara Mandura Baladewa piye ora aku tak takon karo kowe Gage Wangsul ana pitakonku kanthi pertitis yo siadi arep matur apa Baladewa kakangku nganggep Semar saanake kuwi wujude apa pana kawaning para Pandhawa tur dasare Baladewa ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Kyai Semar mula Semar tak anggep ana kawanku dhewe wajib tak tresnani yen pancen kowe tresna karo Semar dina iki tulungono Kyai Semar lho tulungi piye Semar bakal ngrabekake anake sik to anak Semar nolo Gareng Petruk baku arep dirabekke iki Semar arep ngrabekke anake angkat lho Semar duwe anak angkat yo sapa jenenge Bambang Gonel Panakawan entuk kanugrahaning dewa Bagong ya duwe anak angkat wadon monggo anake Semar Bambang Gonel mau seneng karo anake Bagong wekasan dadi dedah antaraning wong tuwa karo anak Bagong dadi wong kongas Bagong dadi wong umuk dadi wong sombong anake entuk diwengku sapa wae waton bisa ngaturake pepanggil reruba telu cacahe pepanggil reruba telu cacahe siji senjata cakra kagungane Kresna kakangku wis diparingke ngambil dening marang Semar loro pustaka Jamus Klimasata kowe wis diparingke ngambil marang Semar saka barep kakangku katelune apa Kyai Nenggala lho Nenggala walna saka epek-epekmu disuwun ngambil dening Semar bakal dadi srana dhaupe anake lanang entuk apa ora walata Werkudara Kyai Nenggala kuwi pamunaing Satru Sekti iki pusaka kadewatan ora pusaka gaen-baen Kyai Nenggala kuwi ampuh digdaya kagila-gila lah kok arep disilih dinggo srana manten dinggo srana dhaupe anake Semar apa ora jenenge Semaranata Mandura apa ora jenenge lan ning dadane Nata Mandura Prabu Baladewa taunana windana nek bab perkara brana picis bondo donya aku ora awal karo Semar ning nek Nenggala kuwi padha karo aku natake derajat pangkate Baladewa sakarepmu nggonmu paring pangandikan aku wis saguh dadi pengawaking Semar Badranaya monggo Werkudara wis saguh sing jeneng Werkudara kuwi yen iya ya iya yen ora ya ora monggo iki wis tak saguhi yen aku bali ora entuk gawe ora mboyong Kyai Nenggala wirang bebarang mula nadyan kudu mungsuh Baladewa taker marus milang tatu hak lakone yen perlu piye carane jembar wani rupak ya wani padhangane wani petengane apa meneh wis gawanen iki gawanen ning aku weling karo kowe Werkudara. Yo. Yen wis rampung paripurna, balekno Baladewa. Apa ora luwih prayoga kowe melu ngombyong manten Kyai Semar Badranaya. Lho, apa dikeparengake? Aku sing minangka wakile Kyai Semar. Ya, yen ngono bareng karo lakuku Nenggala tak gawane Werkudara.
bekti kula? Ya, tak tampa Kresna. Sinuwun bekti kula? Ya, Semar tak tampa. Matur suwun, matur suwun. Sampeyan ikhlas maringaken ngampil Kyai Nenggala. Ya merga saka ucape Werkudara sing sajake ndrawasi katenterepan negara ing Mandura. Yen nganti ora tak suwun utawa tak paringke ngampil tan wurunga Werkudara ngamuk ana negara Mandura. Mongko wis cetha ucape rupak wani jembar wani. Petengane wani padhangane apa meneh. Wong sing wis wani ngucap kaya ngono kuwi jenenge wong sing nekat. Nek nekat iki mengko tak tandingi tan wurunga aku marah kewirangan. Mula tinimbangane geger ning Mandura, Nenggala tak paringke ngampil. Matur nuwun. Nggonel wonten dawuh. Pusaka telu wis kecakup kabeh wis iso diboyong. Kanjeng Rama. Monggo kula dhekaken sowan Kang Mas Bagong supados enggal kelampan dhaup Kanjeng Rama. Ya sinuwun pripun? Lho, yen pancen anak wis njaluk kaya ngono, ana tetembungan anak polah bapa keprada. Ayo tak ombyong Kyai Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Jakadewa Bathara. Ora lega rasane ati. Niate atiku wis gambuh, wis gambuh. Iya ta, Dik. Dasar kepara nyata, Kamas. Ya pancen ngono sing jeneng ratu ki nek ora nyandring putri wingi ibarate dikira ratu sing ngrawani rabi. Betul. Ya pancen kaya ngono. Mula najan janjane aku ki gak seneng karo wong wedok. Ning mari mangsa gandeng wis dadi ratu ana ing tanah sebrang. Nek ora mengko wong wedok iki rasane kaya disebut wong sing ora wani rabi. Lah ya ngono ta, Dik. Kalarasan ya Mas. Mula gening dina iki awake dhewe wis prei nggone nyambut gawe sawetara. Aku kuwi entuk kabar saka daerah Ngendah Kulon Progo. Kabar apa, Mas? Ana putri sing dadi awating atine wong pirang-pirang. Ora janjane kowe nek di bojo arep ngapake to. Ya paling ming tak olah-alik. Wong aku ya ora ndek hasrat. Ana wong wedok ning dienggo status. Status iya dasar para nyata. Kanggo status supaya wong iki percaya aku ki priya sejati. Jarene anake Bagong, menengan Bagong kuwi cantik. Cantik jelita nganti akeh para raja-raja Nerpati sing padha kepengin gandreng karo anu sapa kuwi anake Bagong. Lah terus niate Kakang ya wis ngetutke aku, melu aku sementara iki rasa tetek sik.
Wong dasare dina-dina iki ya sepi. Tak kandhani to aku wingi iki dibayar dit palsu. Tak takoni lha iki kok dite palsu, kono muni aku wedok palsu kok. Bajigur. Nek ora diweneni anake Bagong ora rawe rantas. Malang-malang tak putung. Tak bioi alat kontrasepsi. Selesai piye? Ah wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah, wis semari wong licik. Licik piye? Gawa bola bolane mangka macan kabeh. Sinuwun Darawati. Bukti kula sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih. Ayo, ngersake napa? Aku ki minakoke ora duwe niat apa-apa. Weh lah, mbok menawa. Sapa ngerti kok ya. 3 niku ganjil. Loh, kok 3 ganjil? Lho garwane kan 3. Lho lah iya, lah nggih. Niku ganjil digenepi. Ndara Rukmini. Tak kamplong lho, Tru. Rukmini. Ayo Rukmini. Setya Buma ale jembatan Ancol. Aja tok tanduki, ndak Bagong iki tanduki senengane terus sak penake dhewe. Weh lah, sinuwun Baladewa. Iya. Wilujeng. Iya. Kowe ndek anak kowe? Nggih. Wedok. Wedok. Apripun? Ora. Ora gelem ya, piyai-piyai ora gelem ya. Ndara Werkudara, kula ndek anak wedok. Beeng. Kae meneh Ndara Werkudara ki wong iki ora tau piye-piye. Ndara Werkudara ki wong Ndara Bratasena ki wonge tewajuh. Ora tau menggok ngiwa, menggok nengen. Lurus. Apa sing ditindakake ki ora tau mengeng saka angger-anggering kautaman. Nggih, Den nggih. Iya. Nawani kok Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki ora sah ditawani wis golek kok nggih, Den. Ndasmu. Nesu. Piye? Janjimu piye? Janjine piye? Dina mak dina. Ora alasan lho. Senjata cakra pustaka Jamus Klimasada Kiai Nenggala wis tak gawa. Ora mung ngomong, Mir. Buktine, nek mung ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Sambato. Arep piye kowe? Tetep kere terus aku. Ora urung tak keke Semar wis. Wis ndek mantu nggonel aku.
Iki anake diceluk ana. Sapa to anakku mau sore mau jenenge terus? Ora kaya kowe. Hah? Oh iya Kasilah e. Sil Malah nyanyi. Kok senengane nyumbang lagu. Wis glenggeng anggere muni gubuk asmara wis. Ayo, kana. Wonten menapa Rama? Bar dipek mantur Semar. Lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapakne kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jarene penjalukmu. Bapak senengane bola-bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah gene sing anakmu ora njaluk apa-apa. Iki sing njaluk sapa? Aku. Sing arep rabi iki kowe apa anakmu? Anakku. Ha kok kowe sing njaluk? Aku mah dipek anakmu. Mengarep dadi kere terus. Ha terus pusaka telu iki nggo ngopo? Nggo mateni Petruk gareng. Ora luput ora karo nggo mateni gareng Petruk Semar Dengkul Pumlata karo urip dhewe apa piye kowe? Wong kok senengane, nggonel kula wonten dawuh. Ling lebokke cangkeme telat. Kula wonten dawuh. Iki lho. Kasilah anake Bagong. Wis nang kene cocok ora? Inggih menika ingkang kula kersaken. Kose aja kesusu. Kuwi pusaka dibalekke sik. Iki aduh. Semari ngawur ndodo kok digulingke. Niki ra isinen. Nggon aku. Niki nggon aku. Iki sing ngagoan tak gawane. Ora aku sembrono lho. Ora. Niki pusaka ampuh. Iya, ngerti. Borene. Ulur Semelang sampeyan nganggo sembrono. Kowe pusaka ora keke riku ilang dayane. Nah, keke gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur anu Minangkara. Alas Minangkara. Minangkara. Alas Tarwiya. Ini rafek ini. Iki nek dimatke pancen elek. Ning nek lingmatke suwe, saya remuk. Kasilah. Kula wonten dawuh. Mbok menawa wis pinesti jagat isi. Kowe karo aku tetep manunggal. Tetunggalan. Tekan kaken-kaken nineng-ninen lan bisa netepi tembung sakinah mawaddah warahmah. Ayo lumayan lho kok duwe mantu kaya ngono. Nek turu arep tak ndlepke kok. Ayo lara iki. Untu kok dindlepke. Mangkel. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna seneng aku rasane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu. Ora nyono babar pisan wong wedok sing wis tak gadang-gadang bakal dadi garwaku. Lah kok dadi wis diwengku dening wujuding satriya mongko andher para tamu. Asem sing iki bagus banget ya. Apa aku nyolong iki wae. Tapi enggak boleh.
Aku harus jadi laki-laki sejati. Aja takon dosa tak colong dening aku. Maling kok kleru. Anjuk kok mas-masan kok dusung lemari. Icak maling gak ada. Ha iya. Cenanangan ora. Lah piye maling wedok anu apa temanten wadon kok ilang? Lah iya ana maling kok nyolong temanten wadon. Lah kok silang nang begegek kuwi tanggung jawabe endi? Aku balekno maling aguno. Aku aja mbok colok. Kowe aja nangis. Aku nek weruh cewek nangis, hatiku kan juga lembut. Hatiku juga seperti wanita. Tapi apa daya? Aku kudu dadi ratu lan kudu netepi minangka dadi jiwaning priya. Kowe iki lanang apa wedok? Manut jam. Nek srengenge medhek ya brengosen. Nek srengenge angslup ya lipenan. Aku gila nek tok boyong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe ora tak kata-kata. Kowe paling minta glundungke mrono tak glundungke mrene. Ora tak kapak-kapak aja sumlang iblis lanang karo gede. Iki sing tak pondong. Ya ampun aku iki gumun karo aku nek ketemu wong lanang kok atiku bergetar. Bulu kudukku merinding. Raden sapa? Bambang Gunyai. Ya ampun, mulutnya seksi deh. Kowe sapa? Prabu Rene Widyastuti. Wonge lanang kok jenenge wedok. Sadeleme wis arep bubar dadak cerepet. Boleh jeneng sananane ora meneke bojomu nglakon dosa, nglakon dosa tak krembat sirahmu.
wiwit janggane dengki Sang Bambang Gunel datan saged nglawat sigra ngkatak nurus curiga pejah kekalihipun Prabu Rini Wijastuti sesingloning Kyai Togog wondene Bambang Gunel dengki satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni kaya Togog. Nggih, Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon do tak undangke Panakawan kelangan apa-apa. Ah, ampun lo tak wangsul mawon. Ya ampun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakangku mati ya ampun, muga-muga ditampa arwahe ngersane Gusti Karya Jagat. Diapura sedaya keleputane. Tak belani kakang kowe mateni kakangku. Bojomu sing wedok pateni. Sampya kekalih kadanging Sang Prabu Wijastuti tang wujute nenggih Lurah Bilung Sarawita Dewi Endang Kasilah nglingkap krudunge nenggih Sang Dewi Kencana resmi garwaning Sang Wisanggeni. Serasa salin kesuwen ning goleke wayang uwak-uwak baliya ning nggonmu nggih kula tak wangsul jak elok ing atase bareng tak waspadake babaring carita. Yo. Wisanggeni iki ya aeng-aeng wae to ya. Dadak wujud Bambang Gunel mongko bareng karo bojone Kencana Resmi. Anake Dewa Kartika. Iya. Wujud wong wadon dadi anake Bagong. Wah, ya wis ben. Kabeh duwe lakon dhewe-dhewe. Lah terus iki intine apa? Ora ana wahyu sing mudhun barang. Ya wis ben. Ora mudhun ya ora apa-apa. Ya muga-muga mudhuna wahyu kerukunan lan katentreman sumandinga marang dulur-dulure awake dhewe kabeh sing lagi ambal warsa 5 taun iki. Iya, Werkudara. Ayo saiki padha suka lah dalah. Kae manten saka Ngastina kae piye kae? Bapak Durna badhe menapa? Oh, mboten menapa-menapa kok, Nggih. Kesmana sampun kula dawuh pados wangsul.
Sampun kula lintoni bakul mie ayam nika wau. Nggih purun. Ah wis ana menika wong celutah kaya. Purun mawon. Waton ingkang bleguk. Wis ana menika remen. Oh ngaten nggih. Bapa Durna minangka dados wakiling para Sata Kurawa, kula minangka dados wakiling para Pandhawa. Dipun menapakaken menika wancinipun sami rukun, sami tetunggalan, sami manunggal. Cipta rasa karsa lan karsanipun lair batos sampun ngantos wonten raos regejegan. Sampun wonten raos diya dina ing setunggal-setunggalipun monggo sami nguncupaken kunjuk ngersaning Gusti muga-muga tansah lancar samkawisipun lan pinaringan ganjar wilujeng niring sambikala saras samudayanipun. Amin, Ger. Amin.